Balik nang pojok kampung Cak Ning, maling pronpit nang kutha Surabaya suwe-suwe tambah ngelama. Aksine gak ndelok-ndelok nggon. Sing anyar komplotan maling pronpit iku ngeleponi asrama mahasiswa nang kawasan Dharmahusada Surabaya. Aksine maling sing nyolong pronpit loro sakal iku kerekam kamera CCTV. Ngene iki aksine komplotan maling pronpit sing mlebu asramane mahasiswa nang dalan Dharmahusada Permai Surabaya. Teko rekaman kamera CCTV ne pelaku nggawe jaket helman barek nutupan rai iku isok saenake dhewe njupuk pronpit nang nggon parkirane. Pelaku sing dibedhek bareng komplotane iku mlebu nang nggon parkiran pas isuk utuk-utuk barek coro ngerusak lawang pagere. Oleh sepi, komplotan maling pronpit iku iso enak nggawa keplas pronpit loro sakal, yaiku Honda Beat karo Vario. Kanit Reskrim Polsek Mulyorejo Surabaya AKP Joko Susanto benerno kedadian iku. Pihake wis nglakokno olah TKP bareng ngamano rekaman CCTV ne kae dilakokno selidikan. Polisi njaluk lawang mlebu parkiran asramane ditutup paten. Akses mlebu parkiran asramanya didadekno siji liwat lawang utamane Fakultas Perikanan ambek Kelautan Unair. Dadine iso nyiyutno opahe maling utawa bajingan embongan. Juli Susanto, CTV.